Bis kilat Klaten Surabaya. Emi, kancane anakku sing kuliah ana salah sawijine PTS ing kutha Malang. Dek tanggal 12 Maret 1993 mangkat saka Klaten menyang Malang liwat Surabaya numpak bis malam. Bocah iku sakliyane nunggal sekolahan karo anakku uga isih tangga desa. Malah-malah ibune isih koncoku sekolah nalika ana SD. Bocah iku wis biasa saben bali nyangkos mesti numpak bis malam. Dheweke pancen bocah kendel. Biasane yen budal saka Klaten jam 8 utawa setengah 9 bengi. Pamrihe bisa tekan panggonane wayah esuk. Nanging bengi iku beda karo padatan. Budal saka ngomah wis jam 10:30 bengi. Sadurunge mangkat, bapak lan ibune mrayogakake supaya oleh bali ditangguhake esuke wae. Merga wektune wis bengi, dasar ora ana kancane pisan. Anakku dhewe sing biasane yen bali nyengkos bareng bocah iki, dilalah wis bali dhisik tanggal 6 Maret 1993 bareng karo koncone liya. Omahku karo omahe Emi ora adoh. Wetara 3 km isih nunggal kecamatan, mung seje kelurahan. Saka kutha Klaten nyang omahku utawa omahe Emi cedhak wae kira-kira 7 kilometeran. Yen ditempuh nganggo mobil utawa sepeda motor wetara 15 menit wong dalane aspal mulus. Kanti alasan yen wis kasep mergo katrem kesuwen oleh libur ana ngomah, bocah iku puguh kepengen bali bengi iku uga. Sakrehne ora kena dicandet, Emi sida budal. Kanti aras-arasen pamane kepeksa ngeterke nyang terminal Klaten nganggo sepeda motor. Sinau kok yo adoh-adoh to Em, Ngayogja utawa Solo rak kebak sekolahan, kenapa dadak ning Malang? Lah pikantukipun sekolah wonten mriko kok Om. Saiki wis jam 10:30, jur tekan Malang jam piro? Menawi busipun mboten mogok lan wonten terminal Surabaya tinggal pikantuk bis jam 6 rak sampun dumugi. Wis direwangi sekolah adoh-adoh kanthi ragat sing ora sithik. Kowe sing sregep sinau lho Em, yen ora mempeng sinau lan ora enggal rampung, sing rugi rak ya kowe dhewe. Inggih Om, pangestu panjenengan kemawon kulo saged rancak terus inggal saged nyambut damel. Sak suwene wong loro iku omong-omongan ora dirasa lakune wis ngancik ratan gede kutha Klaten. Wektu iku grimis rintik-rintik, kahanane kutha wis sepi. Mung kala-kala isih sok ketemu wong bakul mie ayam surungan sing nawakake dagangane. Wong loro iku sidane ora tekan terminal, cukup mandek ing dalan sing bakal diliwati bis. Amarga pancen bis malam biasane ora nate mlebu terminal. Tenan, ora watara suwe ana bis teko.
ora usah di stop bis iku kaya oleh Sasmito yen bakal entuk penumpang. Terus mandegrek ing ngarepe Emi. Pamane Emi enggal-enggal ngunggahake tas lan gawane ponakane. Emi dhewe uga enggal munggah bis. Lingguh ing papan sisih mburi. Pamane ayem dene ponakane sing bakal mlaku adoh wis oleh panggonan linggih sing kepenak. Sampun Om, sugeng kondur. Yo, sing hati-hati. Tekan Malang enggal nyurati ibu bapakmu ngabarke keselamatanmu. Sauntara iku, bis wis ngereng ninggalake pamane Emi, terus geblas tanpa tilas. Sedelo wae wis ora katon. Ing jero bis dipadangi lampu 5 watt. Para penumpang sak liyane Ami padha turu nglebus. Sakwise lingguh sawetara, Emi ngetokake dompet njupuk duit kanggo bayar karcis. Surabaya, Pak. Kondektur tampani duite, terus urek-urek nulisi karcis. Disuwek diwenehake Emi bareng karo duite susuk. Emi nampani duit susuk lan karcis, terus dilebokake dompet. Bubar nglayani penumpange, kondektur iku mlaku mengarep caket sopiran. Bis terus melayu. Batine Emi ngalem bis sing ditumpangi. Senajan kahanane bis iki wis ora anyar maneh. Tetelo bus iku mlakune isih anteng lan angler. Kepara ngungkuli bis sing bubar metu saka pabrik. Sakrehne penumpang liyane padha turu. Emi uga kepengin turu. Ning nyatane ora bisa turu. Mung mripate wae sing merem. Hawa njero bis adem banget. Senajan kabeh cendelone wis ditutup rapet. Hawa adem iku sing jalari Emi ora bisa turu. Ing batin dheweke meri karo wong-wong iku. Kena apa wong-wong mau kayane babar pisan ora nggape karo hawa sing atis njekut. Bis terus melayu ngemprang barengi playune angin. Bis iku katon ora rumangsa kabotan nggawa penumpange. Dasar penumpange ora kebak pol. Senajan lakune bis kaya disawatake, nanging katon angler ora grunjalan. Kutha Sragen wis diliwati tanpa ngunggahake penumpang anyar. Sial, batine Emi. Wis ana kutha telu sing diliwati, bis iku ora oleh tambahan penumpang. Ojo maneh mung kutha cilik-cilik kaya dene Sragen oleo penumpang. Lah wong nalika ana Solo wae ora ngunggahake penumpang anyar. Ing terminal Ngawi, biasane bis malam mandek rada suwe, setengah jam wae sok luweh, kanggo menehi kalodhangan para penumpange istirahat. Pujine Emi, muga-muga wae bus iku mengko oleh penumpang sing akeh. Syukur bisa ngebaki nganti pol. Yen penumpange kebak, diajab bisa manasi njero bis sing atis. Wali Kukun wis sawetara diliwati. Sedelo maneh mlebu terminal Ngawi. Ana terminal Ngawi mengko Emi kepengin manasi awake sarana ngombe serbat utawa wedang jahe. Rasa atis ing jero bis kaya wis ora bisa diampet maneh. Nanging apes pengarep-arepe Emi ora kelakon. Bareng tekan Ngawi, aja maneh kok mandek. Mlebu terminal wae ora. Bis iku terus mlandang nututi playune angin. Nanging pengarep-arepe Emi durung pupus. Terminal isih akeh, ana Ngawi ora mandek. Mbok menawa wae mengko ana Madiun, Nganjuk utawa Jombang. Ngarah sopir utawa kondekture ora bakal leren mangan, utawa apa ngarah para penumpang liyane ora bakal nyetop njaluk mandek kanggo istirahat. Saksuwene Emi numpak bis malam Klaten Surabaya utawa Klaten Malang.
durung nate ngalami ora mandek istirahat. Mlebu kutha Madiun, bis iku panggah terus mlayu. Para penumpang uga panggah turu nglepus, ora nglesik. Hawa atis njero bis ajeg wae anyep jekut, Emi meh katisen. Awake anyes kabeh drodhok wel-welan. Ing kahanan kaya ngono iku, Emi babar pisan ora duwe kuwanan njaluk supaya bis iku mandek ing terminal kutha candhake. Bisane mung ngampet ngrasakake awake sak kujur anyem jekut kaya es. Sak suwene ngrasakake awake sing katisen. Emi bisa ngerteni jebul kutha Jombang wis diliwati, malah wis ngancik Mojokerto. Ateges wis meh tekan terminal Bungurasih Surabaya. Surabaya paribasan mung kari sak jangkah maneh. Karepe Emi leren lan manasi awake kanthi ngombe serbat dipupus. Batine mengko ana Surabaya rakyat bisa istirahat kanthi bebas, bisa ngombe serbat utawa jahe sekoteng. Ora digagas tekan Malang jam piro. Ora ana sing perlu dikuatirake. Kendaraan Surabaya Malang cukup akeh. Saben wektu ana. Ora usah dadak ngenteni suwe-suwe. Apa maneh tekan Surabaya ra isih wengi. Isih watara jam telunan. Diangkah tekan Malang mengko jam 6 utawa luwih sithik. Paling Surabaya Malang mung 2 jam. Dadi wektune isih cukup omber. Sing dadi pitakonan lan ganjel ing pikirane Emi yaiku kanca-kancane tunggal sak bis wiwit dheweke munggah bis sepisanan nganti wis meh tekan tujuan durung ana siji-sijia sing lilir. Kabeh isih tetep padha turu angler. Apa pancen ngantuke banget? Apa merga kekeselen saengga wong-wong iku padha kepenaan oleh padha turu? Ora wis-wis anggone Emi ngungun. Bengi iku dirasakake luar biasa. Wiwit para penumpang sing mung turu terus-terusan. Hawa njero bis sing anyes nganti bis sing ora nate leren. Kabeh iki mau tansah nggubel ing pikirane Emi. Gek kondekture wae yoblas ora nate omong. Eram tenan kahanan bengi iku. Lagi sepisan iki Emi ngalami situasi sing istimewa kaya wektu iku. Sakjerone Emi ngungun kahanan sing miturut rasane kurang normal mau. Akhire mripate krasa ngantuk. Emi nyoba turu lan kelakon bisa turu temenan. Nanging lagi wae oleh sak leran kondektur wis nggugah. Bangun, bangun. Surabaya sudah sampai. Emi geragapan. Tangane gerayah-gerayah tas lan gawane. Terus ngadeg arep mudun saka bis. Jangan ada yang ketinggalan, Mbak. Diteliti betul-betul. Pak kondektur ngelingake Emi. Alon-alon Emi mudun. Saiki dheweke bali gumun kepugun-pugun. Kena apa? Para penumpang liyane ora padha mudun. Kamangka bis iku wis tekan tujuane. Yen penumpang mau arep nerusake laku, mestine rak kudu ganti bis liya. Lan kena apa? Kondekture uga ora ngakon mudun kaya dene dheweke. Sak weruhe nalika Emi arep ninggalake bis iku, tetep wae isih padha turu. Senajan Emi durung mari gumune, lan ing pikirane isih kebak tondo pitakon dheweke terus ninggalake bis mau. Sebab wong-wong iku ora ana gegayutane babar pisan karo dheweke. Kena apa pusing-pusing mikir. Metu saka njero bis, Emi rumangsa uwal saka kamar pendingin. Dheweke bisa narik napas landung. Awake krasa seger. Nalika iku suasanane terminal Bungurasih Surabaya sepi mamring. Kanthi nggawa tas lan gawane, Emi terus mlaku alon-alon perlu golek warung. Ning nyatane kios lan warung-warung wis padha tutup.
niate wiwit isih ana njero bis kepengin ngombe serbat, kepeksa ora kelakon. Nanging ora dadi apa. Wiwit mudhun saka bis mau, awake wis ora krasa adem. Kepara malah wis bisa keringeten. Hawane wis cukup bisa ngangetake awake. Dadi saumpama ora ngombe ya wis ora apa-apa. Sing dibutuhake dheweke saiki mung kepengin istirahat sawetara sadurunge nerusake laku. Nanging lagi wae dheweke lungguh. Saiba kagete nalika mripate nyawang jam dinding ing terminal. Mripate diucek-ucek meh ora ngandel karo apa sing mentas disawang. Ora kelakon, Emi grenengan dhewe. Jam kae mesti mati. Yamene kok lagi jam 12. Jam dinding iku terus disawang tanpa kedep. Ning jarume tetep mlaku, terus mubeng. Sepisan maneh Emi ngucek-ucek mripate. Nanging jarum jam iku tetep terus mubeng. Kanggo luweh mbuktekake jam iku mati utawa urip, dheweke nyawang jam tangane. Lho, kok bener jam 12? Ora nalar, ora bakal kelakon. Mosok Klaten Surabaya sak jam? Emi grenengan dhewe. Gagasane Emi, senajan bis sing mentas ditumpaki mau ora nate mandek lan playune pancen banter kaya disawatake, nanging ora bakal kelakon, ora mungkin, ora bisa. Ning nyatane dheweke kok bisa tekan Surabaya temenan. Dheweke ora ngimpi. Dheweke sadar ora turu sing mentas dialami nyata, sing saiki disawang makna. Nalika Emi mangkat saka ngomah, jelas yen wis jam 10:30. Malah pamane dhewe sing kandha yen dheweke maido lan ora percaya karo sing lagi wae kelakon. Mongko dheweke dhewe sing dadi pelakune. Atine Emi rongeh, pikirane bingung ngalami kedadian sing aneh lan nyolowati iku. Sing nalar lan wajar kaya padatan sing dilakoni. Bis Klaten Surabaya iku 3:30 utawa 4 jam, kepara malah luweh. Dadi upamane budal saka Klaten jam 11, kudune tekan Surabaya wis 3:30 utawa 3:45 esuk. Kenapa lagi jam 12 kok wis tekan? Kamangka miturut pangrasane Emi, bis sing bubar ditumpai iku lakune wajar wae. Senajan yo pancen banter, nanging bantere umum kaya bis liyane. Ing sakjerone Emi lagi bingung mikirake lelakon sing lagi disandang. Tujune ana salah sawijining satpam marani dheweke. Katonmu kok bingung, Dek? Apa sing bisa tak bantu? Kula sawek dumugi saking Klaten, Pak. Saka Klaten? Mosok aku ora ngandel, numpak apa? Numpak bis, Pak. Saya aku ora percaya. Sak suwene aku tugas ana kene iki, ora ana bis mlebu terminal. Leres, Pak. Kula mboten duro. Kowe ya tuku karcis? Inggih, enten, Pak. Coba kaya ngapa karcise? Emi ngetokake dompet. Lempitan karcis diulungake satpam. Satpam ngiling-ngilingi karcis bus iku. Saknalika dheweke kaget, raine malih pucet, batine nelakake rasa ora percaya lan kebak tondo pitakon. Amarga tetelo karcis bis iku nuduhake taun 1981 dene bis baja sing mentas wae nggawa Emi, nyatane wis suwe ora mlaku. Dos pundi, Pak? Pitados sak menika menawi kula sawek dumugi saking Klaten. Yo, aku percaya. Terus sapa jenengmu, Dek? Emi, Pak. Dek Emi arep nerusake laku menyang endi? Kula badhe lajeng dateng Malang. Kula sinau wonten mriko.
Senajan kabeh pitakone satpam mau dijawab Emi kanthi cetha lan bisa ditampa jelas. Nanging satpam iku ngerti yen bocah iku lagi bingung gagas lelakon sing mentas dialami. Mula Emi terus diajak menyang pos polisi terminal. "Lapor, Pak. Kula panggihaken lari menika ketingal bingung. Piyambakipun nembe dateng saking Klaten. Pramila lajeng kula beto mriki." "Mosok? Terus numpak apa?" "Numpak bis, Pak." "Numpak bis? Kaya-kaya ra ono bis mlebu terminal." "Inggih, menika ingkang jalari kula dados merinding." "Ngopo kok merinding?" "Lah menika to, Pak. Kartisipun kula aturi mriksani." Kartis ditampani polisi piket, diiling-ilingi. Polisi iku uga katon kaget. "Loh, iki rak bis sing sampun, sampun dipun lajengaken, Pak." Polisi iku tanggap karo apa sing dikarepake satpam iku. Mula ora sida diterusake omonge. Nanging kanggone Emi, saya nambahi ora mudeng. Kaya-kaya ana wewadi siningit ing sakjerone kartis iku. "Sampun, Pak. Kula nderek titip adik menika. Piyambakipun badhe nglajengaken lampah dateng Malang. Syukur Bapak kersa mbantu dumugi mriku." "Ya wis, tinggalen." Sakwise satpam iku masrahake Emi menyang polisi piket terus lunga. Nerusake ngemban jejibane. "Dek Emi, ana kene dhisik ya. Istirahat, mengko tak terake neng Malang." Senajan Emi rumangsa bisa istirahat kanthi aman ing pos polisi kono, nanging atine durung tenang. Dheweke isih kepengin ngerti kedadeyan sing mentas dialami. Wiwit oleh mlaku Klaten Surabaya mung sak jam. Jero bis sing adem jekut nganti kartis bis sing katone nyolowadi. Kabeh iku Emi kepengin ngerti sing sak benere supaya ora terus ganjel ing pikirane. "Pak, kula badhe nyuwun pirsa pareng." "Arep takon apa?" "Kadosipun kok wonten wados ingkang siningit ing salebetipun kartis bis menika, menapa to, Pak?" "Ora ana apa-apa. Sing baku DMI selamat tekan kene. Bangun esuk mengko tak terake menyang Malang. Wis, saiki sarin dhisik. Iki isih wengi, kowe rak saya to?" "Mboten, Pak. Kula kepengin ngertos." "Ndak kandhani, ora ana apa-apa kok." "Kula ngertos kok, Pak, menawi wonten bab ingkang mboten wajar." "Menapa, Pak?" "Yen DMI tak kandhani ora wedi." "Mboten, Pak." "Tenan, janji lo ya." "Nyo, sawangen kartismu besiku. Taun piro awakmu klebu bejo bisa selamat tekan kene? Bis sing mbok tumpaki iku mau nyatane saiki wis ora mlaku." Sakwise kartis bis iku ditampani, Emi terus nyawang kanthi permati. Bareng ngerti yen kartis iku taun 1981. Raine Emi pucet, cirae rasane ngliyeng kaya-kaya arep semaput. Mula Emi banjur dikon ngaso ing pos polisi kono. Ngancik bangun Rino, sidane Emi diterake menyang Malang, tumuju papan pondokane Kampung Candi Badut, wilayah Blimbing. Saiki Emi wis bali kuliah maneh bareng karo kanca-kancane klebu anakku. Ning yen Emi kelingan kedadian bengi tanggal 12 Maret 1993 kepungkur, dheweke sok isih duwe rasa merinding. Thank you.